Sing ngetapwe Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon? Durna. Terus sing ngakon ngamuk ning karang kedhepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa aku dene iso mikir ne. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapi kok kon ngrampok utawa kok ngrusak karang kedhepe iki, kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Ora ne. Rene. Ora ana buandhep watu kowe. Iya, iya. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek nesu ngopo? Medeni tak omong. Aku ini harus nesu tangga, aku geger pitiknya tak bledikin kabar. Udah aku mbak Udu, pak bledik kabar, belah kabar. Iya. Aku harus ngelengin sampe mangan uangnya, kelakon nih namanya. Iya aku jaluk ngapura. Aku tak balirana, jatak seneni aku kok teratapan. Aku ini lemah jantung lho kan. Ora peduli lemah jantung. Are lemah lempung sak ngarmu. Kowe paham ora? Karang kadembel iki ora duwe salah ora diluput karo Gunung Sina. Durna arep boyong Semar kok wong karang kadembel dikatutke dosane karo kowe piye? Hm? Karepmu piye? Iya. Agak wae glugu bareng. Are tak nggo ngopo? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Wis aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ono syaraté. Syaraté apa? Kowe nek tak undang sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isine, Kang. Aku wegah aku. Aku isin nek ngono kuwi gelem ora? Keprok watu wae semaur, semaur, semaur. Semaur. Ah, ngono. Wiwiti ya. Ayo lu gong isar. Nggih. Sengkuni. Dalam Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas tiga. Ora munggah ping piro? Ping enem. Ngopo kok ora munggah? Nginjen roke Bu Guru. Murid kok nginjen rok? Rok di PP. Kok itu apa nih? Jepitane. Edan udah. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo. Ditonyo. Ana nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Nela Garing, Nola Garing kok Nela Garing anu. Nela Karisma. Ayo karo gawe nyanyi, mentok mentok tak kandhani ku anggere mandek kok buandem watu. Mentok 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 ngono ora mentok. Mentok. Iya ta kowe? Notasine sing bener kok keprowak. Nggih, nggih, nggih. Mboten hafal. Mboten hafal. Kudu hafal mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok, mentok tak kandhani. Ngono. Mentok. Mentok tak kandhani. Bebek, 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 ganti bebek. Bebek atuh sekali, ngono wis. Bebek, bebek atuh sekali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Blegegeg gugek sadulita
mel mel. Kaya dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Ah, lah kok kerawuhan priyagung priyagung. Mboten mangling. Menika pepunden kula para Pandhawa, Den. Sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndara. Iya, iya. Kakang Semar ndak tumpo tiba sepodo-podo kakang. Mung salam taklim kuwai katur ngersaning kakang Nayantaka. Angge kula tampi. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdi pun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah ndara. Ora kurang prayoga praptaning Puntadewana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng den. Wah. Semar hiyo slamet tekaku. Ora nemu lan sewiji apa. Aku ngaturake basaku katuro. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, iya, Kakang Semar ndak tompo. Ora liwat tiba sepodo-podo Kakang Nayantaka. Anggih, nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya, iya, Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara nek kula sedewa bekti kula kunjuk, Ndara. Iya, iya, Kakang Semar ndak tompo. Ora liwat tiba sepodo-podo. Kakang Semar ndak tompo tiba sepodo-podo. Aku ngaturake salam taklim katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat maripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturna sembah kelawan bendara ing katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Dharma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, ya Nala Gareng ndak tompo. Ora liwat pangestuku tampanana panakawan kula pundi nggo jimat. Dayanana ing kasantosan Ndara Werkudara bekti kula ngatur. Yo, Nala Gareng ndak tompo pangestuku tampanana. Nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya, ya Nala Gareng ndak tompo. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripeh. Ndara nang kula sedewa bekti kula kunjuk. Iya, ya Nala Gareng ndak tompo. Nala Gareng ndak tompo. Pangestuku tampanana Nala Gareng. Nuh niki, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecakaken anggenipun sambil lenggah wonten ing Datulaya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Iya, ya Nala Gareng kuya wis ora kurang kepenak praptaku panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Iya, ya Petruk ndak tompo. Ya, Petruk ndak tompo. Ndara Janaka, Ndara Nuklas Dewa bekti kula. Iya, ya Petruk ndak tompo. Ora liwat pangestuku tampanana. Petruk tak tompo pangestuku tampanana. Panakawan Petruk tak tompo pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanane ing kasantosan. Dipun sekecakan anggenipun sambil lenggah. Iya, ya panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Yo, Petruk kaya wis ora kurang kepenak prataku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, ya Bagong ndak tompo pangestuku tampanana. Yo, Bagong ndak tompo. Pangestuku tampanana. Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjung. Iya, ya Bagong ndak tompo. Yo, panakawan Bagong tak tompo. Panakawan Bagong tak tompo pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripek. Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya, ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya, ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu, Ndara. Kaget raos sing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung-priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Waton wonten dasar kalepatan kula. Upami rawuhipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar,
lelabuhan apa sing pun kula lakoni, Den? Keparing abdi pun Badranaya cumadung dawuh, Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja katuk ati kadron penampa, Kakang Nayantaka sayektine praptaning kunto sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tu muli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wong dene gumolong ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa to, Den? Kula kok mboten ngertos malahit. Sampeyan krungu kabar napa babakan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat iki nganti kebrebeken marang mandanging Kyai Semar, nggon kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Munggo apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga kepareng ana ambabarana marang Punta sakadang. Upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring pewarah, Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadhong timbalaning Kyai Nayantaka. Saha yen to dikeparengake sawetara wektu Punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel. Sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar, mbok menawa bisa wuwuh undhaking kawruh, bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar, Kyai Nayantaka. Hendrah ingkang wis pitutur. Asiling samirana mri Om sekar kadung gandanya ing maweraras ernaning driya ten kanthi kanyono-nyono jebul bendoro kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane. Nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten sak lebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone mahasing asamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan-sampeyan satriya ingkang ora ninggal lan tiping panggraita ora nggunakake tata lair tok, ning sing manggunakake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racaking satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane
niku adat sabene sing digunakke ming tata lair tok, batin ora tau digunakke. Lah enten mronten niku kathah para satra ing keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sakmestinipun. Mula bro, jejering satria menika kedang ginakaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa? Menawi mboten ginakaken paningal batos, badhe nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Iya, Kyai Semar. Sabanjure aku nyuwun keterangan marang Soko Kyai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar? Nedyam babar mbangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula kok, Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sak menika, utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipunasta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya, Kyai Semar. Ning nuwun sewu. Beciing Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciing para kawula cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitha Gara, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sak menika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen niku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lho jinawi, gemah ripah karta tata turaharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suk-sukan pikire, boten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa kurmat ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe, malah luwe-luwe ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing diugunake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gigayuh. Pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah bentak sirah. Kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ngso lan sak piturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos sak lebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kyai Semar, yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun Kyai dene ngatasi ming sak Kyai Semar nanging banget nggone gatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono, panjenengan ingsun rumangsa luput ing ngatasi minangka jejering nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka kaya nayaka punggawa dene kawula dina samengku rumangsa dikiwakake dening nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kyai. Syukur, Den. Wong niku lu apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput, apik-apike menungso niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan anggen kula badhe bangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun, Ndara. Iya, Kyai Semar. Wosipun sampeyan ampun kendhat anggenipun tansah netepi dhateng dharmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Wewarah kawruh ing kraton piye, Kyai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumeneng nata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten. Wewarah kawruh ing kraton menika tanganipun wonten 9 cacahipun. Ana 9, Kyai, nggih. Siji, wajibing ratu. Angka 2, pengageming ratu. Angka 3, pambegane ratu. Angka 4, lelabuhane ratu.
angka 5 kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 kekayuaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandaning ratu. Niki enten werdine dhewe-dhewe waton sampeyan mboten ninggal. Cak-cakan sangang perkawis niku, kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya, Kiai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka loro, pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Mboten sah kula jlentrehke, wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana denda. Iya. Angka 3, pambeganing ratu. Sipating ratu kedah saged hamong, hamut, hamengku sarta hamangkat. Angka 3, lelabuhaning ratu. Anatepana berbudi bawa leksana, animpuna ing aguna, amumpuni ing kautaman. Angka 5, kekasih ing ratu tumindak adil, bener, sentosa lan wibowo. Angka 6, patraping ratu nglungguhana watak lan tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7, gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu, hayom, hayem lan hangayani. Iya, Kyai Semar. Angka 8, junjunganing ratu mulih sageta jejeg adeging praja, katentremaning kawula, sambung memitran liyan praja, kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu. Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai. Sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake, kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku, sasampunipun sampeyan dados junjunganing wong sak negara Ngamarta, tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun, sampeyan kudu tansah mulat kan kahananing para kawula. Ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok. Ning klebu wonten Karang Pradesan, wonten ing Parden pagunungan. Kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndhe banci ladan sing cedhak ratu mangrangkul sing ado nalindra mang sisihke. Niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula, nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra isa ngalahke kekuatan ing kawula. Iya, Kyai Semar, aku ngrumangsani. Nggih, syukur nek pun ngrumangsani. Hah, kanthi cara mekaten, monggo sak menika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana. Sampun ngantos panjenengan ginakake probeya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya, ning rasa, rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mang caketi. Sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan, mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggalihing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunake brana picis, niku ateges sampeyan gunake cara-cara sing luput. Mergo brana picis niku iso ngajeni sewijining wong. Iso, Ndara, saged. Pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedono dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan. Ning nuwun sewu, sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek, sing mangkei brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedhak mawon mboten. Nyedhak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan? Sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan? Mitra sampeyan niku nek sampeyan cilik loro gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan? Sing tilik karo sing layat. Pun niku tok. Iya. Mengkono Kyai, nggih. Mula dadi satriya niku utawa dadi nalendra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh. Loro dinggoni kabeh tegese kepiye? Ditresnani
karo dihajeni, nek iso niku dinggo utawa iso digunakke utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampean, sampean blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwe dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten, ning kuburan sampean diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip, niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe, ning carane supaya ditresnani niku sing angel, paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng motangke budi, aku labuh karo si A, aku labuh karo si Kae, sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabui. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning motangke budi kanthi ikhlas, mboten sah duwe pamrih napa-napa. Rungokke tro. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Wah, bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng. Wah, bapak iki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak iki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya, Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temamem ning ati tenan. Ya, Gong. Ra. Kok ora piye to? Awi Semar omong ngene ora tau percaya to. Lah kok kowe meneng wae ndangko ngisro, ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah, nah aku ora kok. Ah nek Semar iki mandi omongane kowe ora aku sugih wingi-wingi. Nyatane semrene ya ijik kere kaya ngene kok. Weh. Ya tresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup bae. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya. Iki arepa dikaya ngopo iki bapak ngono lho. Mesthi nek ngendika iki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam iki nek omong sok mandi. Kala mangsa kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel jungkel ning dalan, mongko lagi mandi-mandine omonganmu jungkel tenan bocahe. Oh. Heeh. Ngono nek bapak omong Bagong ora manut. Kere selawase. Weh, wis suwe nek lek kere iki. Ora sang nganggo kodam ah wis ra duwe apa-apa. Nuwun sewu mboten sah dirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sah pripun-pripun. Ya meng aku gumun e, Truk. Gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu. Ndara Werkudara ya nduk, Ndara Werkudara kae kok gek turu to? Ora. Lah kok merem mripate? Aku ora merem, caedan. Syukur kowe krungu wonge ora. Lah ketake kaya ketap-ketip ngono nek ngantuk bareng. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungkluk, Ndara Nekulasdewa ya kendelan. Wah, jan. Ha iya, iki bapak ndeni apa to, Tru? Bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane ora tentrem ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca koran perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antaraning siji lan sijine. Mula bapak pengin bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek meng Semar wis ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakaremu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu. Aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak piye? Anak-anake rupane dokla apa abang nom kowe kok brom dhewe wis coba. Mbok yo nganggo kompak jeneng ponakawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku kudu nganggo iki. Oh ya wis nek ana sing dawuh ya wis.
Kiai Semar, kula ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kiai Nayandaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni Kiai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paring pangandika. Kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo. Yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana syarat sranane paring pangandikan. Mengko aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta. Semar Badranaya. Semare koten prayetno. Semore seko balik titiyoni. Titiyoni gandayani trisonya purnomo sasi. Om trisonya purnomo sasi gilar-gilaran ning tengah latar. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Om om mari koten prayitno semure resiko balik. Tiyani gandayani
Sinowati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awito denceng dencengan damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar. Lah menika rak mboten mangling penembahan Durna ing Soka 5 penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penembahan gandhek bleguduk suwaru gembol semorante oh ya ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya Semar nggih kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan kalian sinten boten pangling Rekyono Patih Sengkuni. Iya iya Semar aku ingin prapto ning Karang Kadempel Semar. Syukur syukur Rekyono Patih bekti kula kunjuk nggih Rekyono Patih. Iya iya Semar ndak tampa pangestuku tampanana bapa Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Anak Prabu Ngamarta menika inggih bapa Penemban. Inggih kula tampi nggih, kula tampi malah kaget raos sing manehipun ing Bapak ing Soko 5 dene panjenenganipun nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis bapa Penemban. Nggih syukur-syukur nggih, syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna iki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Nggih sampun mboten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawuh sami-sami nggih, anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak tampanana ya nang ya lik ya ngger. Ya, ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur-syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa pangestune bapakmu Soko 5 tampanana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Paman Patih Arya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggir dawuh sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawan priagung-priagung ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nglasdewa. Durung nganti rampung lipada rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Nala Gareng tak tampa, pangestuku tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Rekyono Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanana. Bekti kula katur Penemban. Petro tak tampa. Pangestuku tampanana ya Pono kawan. Kula pundi nggo jimat. Rekyono Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Petro tak tampa. Pangestuku tampanana. Gong. Ngaturke bekti ora. Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Wela. Ha kok ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bukti kula kunjung nggih Begawan Duran Durna. Ndeng Durna. Ya Bagong, pangestuku tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe? Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah. Rekyono Patih Sengkuni bukti kula kunjung Rekyono. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat.
dipun sekesaken anggenipun sami lenggah. Oh ya Bagong wis ora kurang kepenak, Truk. Hmm. Dayo akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanono. Nuwun sewu penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe men kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Giri lusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampean nggih. Isa. Oh ya syukur-syukur dinggo tambah ngelak Bagong wis sakarepmu. Sakwenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawane ati. Ning kudu milih tak teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7000. Oh, didol. Nyuguh kok didol. Weh, gulane ya tuku e. Padake. Nek kurun pahit, ireng pulon pahit, ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sak penake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Merban? Aja kaget, aku prapta ning Karaka Dempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karaka Dempel mau yekti mung njubuhake pekabaran ing sebener to mbok bakul sinambi wara. Pawarta binandung ing Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Nggih. Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa. Ndara-ndara ku ngestina ya pirsa. Nala garing apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nehi plakat gedhe banget. Semar arep mbangun jiwa. Membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Tru. Bagong iki pancen cah ngeyel tenan. Wae ayo mbok menawa-nawa sing nyumbang barang. Aja sik arep nampani. Aku. Oh, tak nggo ngopo? Tak nggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampeyan kok preso? Loh, Semar kuwi wong kondang. Arep aku iki derajate ngaceplek, arep aku wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki mung ponokawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki mung batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marang ngumandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa panjang kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku mung lagi niat kok. Mung lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam wonten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to. Kowe iki wong kondang mulo. Nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sebabe aku sowan ning Karang Kademel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku sowan ning Karang Kademel. Wigatine ora ana lali kejabamu. Apa yang tadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar? Pancen apik? Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal mbangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal mbangun jiwa mau, pancen wis sak trepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal babar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karang Kadempel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ning Karang Kadempel iki, mula praptaku ning Karang Kadempel iki. Ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para sata Kurawa. Ah, kanthi cara mengkono kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep
ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu-ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku, kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten? Nek kula bangun jiwane wong sak donya ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku, terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat? Mboten ajeng. Sing kula karepke bangun jiwa niku, kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang kadempel menika ke bawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donorawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to, Bi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbe ing sinuwun Duryudana. Pitung turunan boten entek dinggo dolanan kali adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mong perkara kojah pawarah. Pawarah kawruhing urip kok dadak gotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, muridé kok ora becik. Ya niku sing ditutuh ya gurune, piye le mulang muruk karo muridé. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Mboten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mung ajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates, ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku senes dewa, kula mung titah sewantah. Mboten. Mula nek Begawan Durna rawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwe-luwe dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara, kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penembahan Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta, kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampean mang kondur kemawon. Sampean mang bali kemawon. Mang matur kali sinuwun Prabu Duryudana, nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyen, Ndara. Andhita kang kinarya wangsit pindha kumbang kang acaping tawang susuh angin ngendi nggone. Lole lole sumo lole sumo nanti dawela awela ya kok tadi tekan semono nggonmu guneman Semar. Yen ngono cecok kowe yen kok ngiwake marang para Sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa. Ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi kowe mbancinde mbancinadan?
yen Pandhawa mbok ban cindhe, yen Kurawa mbok ban siladan. Ing atase aku apik-apik, sawana ning Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikiring Begawan Durna. Nyerekake ati ning Begawan Durna. Mangke riyen kula nyerekke nggon napa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok sakniki sampeyan ngendika kaya ngono? Lho, kowe ngandake. Sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing ngiseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus Pendhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono kuwi ra nyerek-nyerekke ati? Nuwun sewu sampeyan iku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan iku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung. Adoh penggawe cidro. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Niku wateking brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke, mboten sang nganggo kethu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten iku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku sewijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune wae watake kaya ngono. Napa meneh kurawane? Kowe aja wangku gawan ngawur. Sing marai Kurawa elek kuwi dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki sing nang mburiku iki. Sampeyan nek senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngopo-ngopo. Ben wong loro dik pate mengki ndak. Kula rumangsa kijenan ora ndi kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalah karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punto, sampeyan mboten sakakean gunung tanpa guna. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kundur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman napa mawon? Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang Ngastina. Mongko Semar, ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapa Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapa Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe. Luwung kowe bakal tak rudha paripeksa. Lah nak tenan to. Kriwikan dadi kerojokan geguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengke anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anakmu. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Tru? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane nesu ora, Gong. Dian Gong. Gong, ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Goblok kok Semar. Lho. Lah kuwi seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ha ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ke sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuluske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta, jiwane kawula sang negara Ngamarta dibangun karo bapak. Lah, sinuwun Duryudana mireng.
bareng Sinun Durdana mireng, Sinun Durdana kepengin diwejang karo Bapak Semar. Mula Bapak Semar arep digawa ning Negara Hastina. Terus Bapak mo dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampungke pakaryane Negara Ngamartata, kuwi dudu gaweane Bapak. Kuwi dudu kewajibane Bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane Bapak. Sing Bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning Negara Ngastina, tak rudha paripeksa. Ah wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan karang kajempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Lah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angin Semar atilek kok. Anteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul bareng ketemu ing waras le apa are muni dengkulmu mlocot ora tegel bapakku e ha iya ning ana sing kata-kata sing jajahi kowe iso marai nesu piye kata-katane kata-katane piye kata-katane ngene iki piye Semar nek kowe ora gelem tak boyong ning Negara Ngastina aja mung kowe ning kawula sakarang kadempel tak katutke. Maksudnya katut karo kawula karang kadempel arep diboyong kabeh? Ora. Kawula sakarang kadempel arep dibumi angus. Hah? Arep dibumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah iki ngene iki. Dibumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana bali, nek perlu karang kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Wah. Ini ora metu golek rokok sik. Nyemelangi. Sapa e terus sing muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Kuwi aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Sewu penembahan kula ajeng nyuwun pirsa. Heeh, war takon apa? Sampeyan wae omong nek ajeng bumi angus negara utawa karang kadempel. Heeh. Heeh, niki nocoke omongane Petruk daripada kula wis kebacut nesu bul kula dapusi Petruk. Ra kula isin. Ning nek pancen nyata niki mung suwe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudu ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutagetehku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi wutagetehku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing ngarep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumo bathok sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medan aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medun tenan. Wah, oh, aku tratapan ya, Truk. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nak medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Modar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe monggo menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf terpaksa
kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, amen kowe kok dur-dur. Aku kowe sumbar muni kuwi ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep opo itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek nesu kok. Rumangsane. Iki. Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke. Sabune garing barang ora dibilas. Ana banyune entek lagi sabunan e. Mulai yang mencer tak anduki. Piye to le? Wes meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi upalange Begawan Durna. Ah, mepalangi aku mergo kowe ngrasani karang kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani karang kadempel. Nek kowe ngrasani karang kadempel, dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa cuk maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Edian ngeleleng tenan cah siji. Nek ya kuwi Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Haah. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok teratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nama mungsu Begawan Durna ngendi papane wong neter kating dayan wah panas maning jajaran sertane bawana yang ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna ayo kowe ngecap pirang dina kowe ngecap apa ora tangan dadi kalon jan mati Begawan Durna mungsu Bagong luwung ora urip nang alam padang oi dewek kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Durna werku Durna kok dunake kancane Durna ngeblak aku kowe. Wah, caedan. Kowe ngerti ora? Ora. Kula iki arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna Durna ya Durna, Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna, ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku wis nesu ngene iki sawise ora tak basani. Tak sawise tak pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Wulo. Wis lulus durung. Bojo edan. Durna wi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Ha kowe ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang Banyu Suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane Kayugung susuhing angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Heeh. Nggih nyon ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula. Aku trewet banget ya. Gek idune muncrat-muncrat. Nang rayu sondol nganggo. Lah niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki murite Durna nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu dituru Durna ning karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae. Lah kowe korak-lorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok.
Terus maklut su wale maksud lu yen pancen garwani karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke gong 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 sadar gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen arjo mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean belani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti ya kaya ngono tak? Blusuk keneng kaleng biyen dek cilik kowe. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampean iku cilik. Tak totke nang ndi-ndi dolan nang ndi-ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil, sikil tanggo sirah. Mang gagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Rada ke ati. Lho piye kae nesu kok nangis? Kok nangis, Gong? Ngelek. Oh. Terus semangat le. Oke. Semangat, Gong. Rumangsane wadake. Hah? Aku lak takon. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampean aja ngawur. Sampean aja ngawur ngakoni Durna guru sampean. Nek sampean gelem menggalit kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna, dudu Durna. Kuwi lha iki Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tenge Mak Senut, Senut. Anggere tak anggo bengok Mak Senut. Pokokan sambel ya, Tru. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Wis aisane kok terus kaya tak cuci nganti. Banyu suci Perwitasari ini mergo apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampean ora percaya, mang takon karo Pati Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Alas Tik Brasara, sampean ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bhargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora nundhuke papane. Ning Durna kepengen jlomprongke sampean teng juranging pepati. Ning mergo sampean percaya ora ketekaning pati malah entuk nugraha. Satu. Wah. Bagong kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro. Sampean arep dipateni karo wong Astina, srana arep dicemplungke teng segara karo Begawan Durna. Ning mergo sampean percaya karo Begawan Durna, sampean teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra mahning suci, ngelmu kasampurnan manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Edian. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Cah cerdas e padake. Nyepelekke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok sprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean iki sing duduke Durna, salah, Bung. Bung, Bung pahit. Dhuwur ngampun, kisor gedhe. Oh, tante. Ngawur. Ha. Munia saiki. Munia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna iki ora duwe ngelmu. Kapinteran Durna iki ora duwe ngelmu. Kawaskitan Durna iki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok ti. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan le mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek tirta pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Ewah dene sampean durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi.
Wis rampung ya, Gong. Hah, wis kok? Wis. Oh, muni ora iki. Kuwi kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki. Vespa iki? Vespa ndrasmu kuwi. Ora nesu. Aku ya Vespa tenan emang. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sadele nang kene. Businya ngupil ora? Ora. Nek ngupil tak resikan. Ora tak totok bundulmu. Busi wis ra kanggo gawe. Di starter ra taun. Oh, kata kono wis ae. Iki sing ngomong. Dadi sampean aja banget-banget oleh sampean ngendika kaya ngoten niku anggape kaya jur menang-menangan dhewe. Apa anggape sampean nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ora urung sampean iki mungso bapakmu dhewe. Mungso Begawan Durna. Monggo sampean nek tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampean bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to ya. Cerdas men ta iki. Ya kala-kala Ren. Kala iki pokoke aku telung sasi adol Bagong. Ayo. Kok adol Bagong? Oh, lakon kok jaluke mung Bagong metu sore terus. Mbah aku lagi dadi rol tahun iki. Ya ora apa-apa. Ya wis men. Pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah. Mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge? Ah ora ngerti sak tak omongke apa. Apa jenenge? Ala apa? Apa jenenge? Sprinter. Kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum ndasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, Nun. Aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya, Bagong. Nah iki piye mbok ngene iki? Bagong. Aku suwun ke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak kok. Wis aku perang. Ndara Punta Dewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik niki. Terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, ngono ngapunten kula kepaksane ngonten niku mergo kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya, iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan Bathuk Bolo isi madu. Ya mung pono kawan Bagong. Ing satemene wis bisa narbuka penggali ing Siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, opo? Jaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundak mengko uripmu sasar susur lan kualak. Bagong. Wah, iki arep aleman iki. Iki aleman ya aleman. Terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali wit tenanan Bagong wis alus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya ya men. Lah ngono ya sak penake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe Bathuk Bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sono ora dibaleni. Ora. Ah, ngono kuwi ya.
apa-apa kok njurang rir wani ro durna arti wangi wani ro durna arti wangi durna iki anggape apamu iya ngene nganggo pikiran ora waton nesu ora kok waton sampenake dhewe apa-apa iki dipetung aku omong ngene iki tuna batine piye aku omong ngene tuna batine piye ngono kuwe ora njur jumeneng kegongke aku satriya digdaya sapa-sapa arta salahke sapa-sapa arta salahke njur sak kepenake dhewe setan ora basa. Aku ora basa kok, Tru. Ora. Wah, ora krasa e. Ngapunten nggih, Den. Nggih, ngonten niku pokoke intine ngonten niku. Yo. Tiba sepadha-padha. Yo. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina e. Anggere rados wis didodhok lawange. Deng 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 Bagong. Terke nang kono. Wah, sarungan tok. Ya tak totke to sampean. Jaman kelingan boten, jaman teng kebon nika. Dolan yang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikeduk. Bareng kula keduk terus, yo matur nuwun. Terus mangge eek nggih to. Setan wong tuwa kok ngeduk lemah. Bareng wis jegleng terus minggu. Wis tau Bagong, wis mantul tenan aku. Asem kok. Akhirnya lagi ngedoknya pada saya atas banget ya juluk-juluk bareng jeruknya terus dia mekangkang kayak matur nuwun. Oh, nakal ya jamak-jamak ya. Loh, ngapura kelingan tau? Kelingan asem ya kayak leng-leng seperti iya ngonten nih kula labuhan kula iya Bagong. Nun, aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka, kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora. Kae ra senengane roman ta, Tru. Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen baguse ora jawa-jawa. Wong wedok ya ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul terus dojak tengok-tengok ning nggon kalen garing kuwi. Kejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula rak bingung. Wong bar garing apik-apik kok jari kula kemproh. Jebul kejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Lek kemekelen kok takek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik? Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki. Desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandangane kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, yo aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik karang kadempel. Iya, Kyai Semar sak banjure tase wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tase wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng? Utawa mbok arep-arep prapta ana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes. Sinuwun Darawati, ali sinuwun Mandura, menapa to sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Mergi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep
nembe kula wiwiti jinurung kali ndoro-ndoro kula pendhoa nggenipun bangun jiwa. Iya ya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut. Ndoro Punta Dewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sak pejagong Caturnitra kali kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndoro Werku ndoro-ndoro Janaka kula nyuwun ketentremaning karo kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Iya ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong katenteman karang kadempel reksanen. Nggih Pak, wis tak kandhawuh. Nggih, Mir. Ngestakaken dawuh. Purna gatining paranggilan. Sanata sukundur ngedal tunjuk saking dampar kuna kenapit gambaran gading kadhiraken sanggane para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ingkang sami ngampil upacaraning kemrabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Nararata Kyai Semar Abadranaya nganti kaya gumebyar candrane. Stop!
Aja mangawur awur-awurahan dengarane ngajuri gong maguru gong sotetek kaya putula ora mandrite turangga esti rekatak ning kang dwaja ora katak ning kang dwaja layu kidul perkata ningkang dwajala layu tepit pung gong manut dawuh bapak heeh kowe karo aku kudu njogo katentreman nek karang kadempel bener ora pangling kae Kurawa dampyak-dampyak sajake mbelani karo Begawan Durna aku wis krasa terus ning awak dhewe rasa wedi awak dhewe rasa mundur heeh Iki ana sing jagani awake dhewe sapa Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning aja ngantek dhewe ora ketok nyambut gawe. Terus petoke ngono kira-kira Kurawa bondo kalani. Men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Yo, reng perang ora reng, perang wis siap-siap kok ya. Sang Ugaman wis nggawa glati pramuka. Duwene kuwi kaya Ayo, ora sah wedi karo Kurawa. Rawir-rawir antas malang-malang diputung. Ayo, ayo Reng, kowe sik tuwa dhisik. Oke, oke. Tok dokok ngarep ya gelem buri ya gelem aku pokoke. Alukon aku ning lekas. Dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lagi yo bener kandamu lali sumber ketiwasan Ngagelah kaya ndo mentang kaya gendewa ora sopan karo piyayi. Petruk. Sampeyan mriki butuh napa? Belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmane karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Gong, aku sik, kowe iki ora usah kesusu to. Aku meh melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Karto marmo. Iya, dasar para nyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka, wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-unggah? Kowe mbelani Durna apa dianggep
anak Semar wedi karo Kurawa. Aja meng kowe mo. Kerubutan Sawadya Balamu Kurawa kan maju kabeh, kan ngrubut Petro. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sih. Aku kowe, aku ki meng nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing anu gareng sing apa jenenge iki? Ular-ular. Oh iya, iya. Dom dhewe-dhewe. Wani karo-karo tamu. Apamu sing tak wedeni? Lena pangendhammu. Tak canda tak gelitu ndasmu. Tinjau ngakirat nyawamu. Minggir kok gak tantangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentraman Karang Kedempel gumantung kowe aku karo Gareng. Iya. Eh, sikat, Tru. Iya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan. Ora minggat Petruk kandung bolong bilani Bagong, tak katutke dosane. Mang mriki, Den. Kula mboten wedi kali sampean. Ya.
garing adasar kepara nyata awak emeng sak biting majuni peperangan sing dadi nyatane Swatama anak Pendhita Durna. Ayo ora gelem ulungke Semar Karangabang Karangadempel piye Karangabang Karangadempel wani mungsun nolak garing tinjung akhirat nyawamu. Gleleng ireng. Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce sing bakul apa bakul apa? Canek menangan ya aku nek wis ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Oh murid Ndara Janaka ndereke Ndara Janaka pirang-pirang tahun kok. Glutra Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah ira kowe. Aja kok Swatama. Dursasana. Oh ya kebangeten. Lek nantang kemunggahan kowe lek nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya ngapa? Dursasana kon maju nak. Poteng-potenge kuandane. Ayo kan ini. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, pono kawan guku karepe dhewe. Kalau reng wangi sumbar. Ngosek aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Ngono. Tandange. Rasah jireh. Petruk wis gelut. Heeh. Aku wis gelut. Aku e ngapa? Ming paitan cangkem toknya apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis sumbar. Wehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Eh ya, kalah cacak menang cacak. Mudar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totohke legane atiku. Joget kok ora aturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Oh, aku isane joget nguncal ke sikil. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah, edan mungsuh wong buruk. Mungsuh wong buruk. Dursasana dasar para nyata. Mrene areng ngopo kowe? Nglabrak wong-wong Karangkademel. Ora minggat bumi angus Karangkademel. Berarti war ngerusak karang kedempel. Dasar para nyata. Sing betangi Bagong. Loh. Ayo, sing gagah oke, sing digdaya oke. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsu kowe tak idake modar. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau mungsu wong ringkih kaya kowe. Mungsu ya sing gagah-gagah sisan. Mungsu ya sing digdaya sisan. Mungsu kowe nggo ngopo? Dur. Ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok niki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling rum tau konangan. Lah kok kowe ngece karo aku? Kene ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal ning kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Ya. Lho.
Ngopo kok nyo? Loh, kowe ngopo mau ni piye? Pecah siramu. Nyo. Nyo pecah, Des. Iki wis 3 taun tak pecah dhewe ora tau iso pecah kok. Nyo pecah, Des. Setan ora. Ayo, kendeli ngono kuwi disumbari pecah siramu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah siramu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah siramu nyo, guys. Kowe wani wong ngene iki, rong karuan wani nek aku sing muni pecah siramu dur, kowe mesti mak teratap ngono. Nek aku ki wong urip wis jelek kok. Dadi mbok ngopo aku urip? Urip bendina meh nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo wis 20 taun aku sumpah, nyo. Weh, lah tenanan mbok. Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ayo ngono kuwi. Kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik. Nyo gawe. Wela, ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Katone isih kuat aku isih gelem. Nyo. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyo kene. Nyo kowe. Nyobres ngono. Piye to? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, iya aku ki Pangeran Pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku disiki kowe batur, aku disiki ana. Nyo ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi kok nyo ayo. Kuwi ngapa ya? Tawa apa ngapa kuwi? Oh ya aku iki lho nyo. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nyo. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat nyo ayo. Mburi wae nyo ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nyo. Wis aku ya iya kok nyo. Ayo areng apa? Mburi wae nyo. Mburi mburi nyo. Padange cah kendel iki. Oh iya tenan. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nyok aku sih nyok, sampean Pangeran Pati tak punjung nyok. Nek pecah. Kowe lah domongi kok, iki telung tahun tak pecah kira tau pecah. Nyok, nek sampean pecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nyok, malah tok endreng ke patiku nyok. Pecah sirahmu nyok. Kowe iki domongi ngayal ya, gak wis to? Loh, uwes e. Loh. Uwes to? Wes. Loh, kok ora krasa? Wah, lah demit iki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wo, wis ngantem to, wes. Meneh ora? Ya meneh iki. Yo, tak itungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Yo. Engko balese pindho. Yo. Wo, dia-diamu e. Ndi sing jebol. Mbok nek omong ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora. Kaget ya ora. Ha ya ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ya kene gentenan. Oh, aduh, modar iki. Iki adil ora kok modar adil. Ya, Ora cerewet wae. Gek ngantem. Ha kowe kaya nyanyi malah. Yo. Bismillah. Yo. Ora kabari sik sak durunge. Yo piye. Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasah wae. Wis.
utang loro ya rasa. Kene. Wah, modal tenan iki. Aduh. Siap? Siap. Hoi, gebek. Wes, wes. Akhire meng semono. Gila, ayo mbok ping limongkas. Ta, ya. Mati jeneng aku baca cerita kowe. Kowe guyon kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Meng kekuatanku ki meng semono kowe. Ayo kene gendenan. Yo. Nah, wulu. Nah. Ping telu lho kowe. Yo. Kene. Ya dia bajajan. Mbok sing tenanan. Aku iki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing. Lho, bledok mlayu rono. Ya. Pisan to lagian? Hmm. Nyo. Madhep mburi. Oke, nyo. Wadung. Kurang pisan. Ya, nyo. Tata. Hmm. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Dir. Kok ngelekar, Lek? Mau tak delaki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampai ya. Ayo, gentenan. Matane. Wah, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapa ya kok ngendelik kan? Sing ngetapwe kurawa siapa? Aku. Sing ngakon? Dirna. Terus sing ngakon ngamuk neng kanan kedepet siapa? Aku. Woy wong tua apa bocah? Wong tua bocah semene teneh dedel ke setagen. Nek kowe wong tua aku dina iso mikir nih. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapwe kok ngerampak utawa kok ngerusak kanan kedepet ki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Ora ne. Rene. Ora ana bandhep watu kowe. Iya. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek nesu ngopo? Medeni tak omongi. Aku iki nek nesu tanggaku geger pitike tak bledhiki kabeh. Udah aku mbak Udu, pak bledek kabak bleh kabak. Iya. Aku nangis ngenekin sampe mangan nyewongnya, kelakon nih namanya. Iya aku nyaluk ngapura. Aku tak balirana, jatak seneni aku kok teratapan. Aku ini lemah jantung lho kan. Olah perdu lemah jantung. Ada lemah lempung sakarmu. Kowe paham ora? Karang kadembel ki ora duwe salah ora dilupuk karo Gunung Sina. Durna arep boyong Semar kok wong karang kadembel dikaturke dosane karo kowe piye? Hm? Karepmu piye? Iya. Aga wae glugu bareng. Arep tak nggo ngopo? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Eh, aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isine, Kang. Aku wegah aku. Aku isin nek ngono kuwi gelem ora? Keprok watu wae semaur. Semaur. Ah, ngono.
Wiwiti ya. Ayo lungguh ngisor. Nggih. Senggune dalem, Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Nginjen roke, Bu Guru. Murid kok nginjen rok? Rok di PP. Kok gitu apa nih? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Tak kira. Masa gula nyanyi. Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo. Ditonyo. Ana nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Nela Gareng. Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Ayo rek wes nyanyi. Mentok mentok tak kandhani ku anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Mentok. Iya tak kowe. Notasine sing bener kok keprowak. Nggih nggih nggih. Mboten hafal. Mboten hafal. Kudu hafal mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok. Mentok tak kandhani. Ngono. Mentok. Mentok tak kandhani. Bebek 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 ganti bebek. Bebek atus kali ngono wis. Bebek bebek atus kali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget mentoke kon manggon ngendi? Wes nadane sak karemu. Bebek bebek. Anggere meneng buandem watu wae. Adus kali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dik Pate. Sadar. Insap. Sampeyan ki Pate, bebak bebek. Ngisen-isen ki. Pati yang ratu, gong binatara kok ning dalan nyanyi bebek adus kali sampeyan dhewe. Kadang mboten. Bebek, bebek adus. Dek Pate. Kula malu lho. Kula isin. Kula lingsem Dek Pate sampeyan niku niku piyayi luhur wong nomor loro teng negara Ngastina. Wong sak negara kita niku nembah sak kabeh karo sampeyan kok bebas-bebas sampeyan ae dhek. Ngomong kaya ngoten ta Dek Pate? Bebek bebek. Oh, manyan kandhang-kandhane ngayal. Bebek bebek. Bagong isa-isane. Kang Duno pripun Pate? Sengara iso ngalahke pono kawan. Cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuto ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambyantune ing Wang Pikulun Pandya Bedhari Durga wontering dandang mangore. Mangga, mangga Pate.
ing Semare koden prayetno semuliris semuliris eko balik ong ong titiyoni kondoyoni trisonyo purnomo sasi ong Petro dalem pak barang kadempel wis padang nggih. Ning isih ana gawean. Pripun to? Nek Sinuwun Darawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau ora kandha karo Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa aja ming lima. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalian para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel nggih. Sowan ning Mandura, Sinuwun Mandura aku rono tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Darawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan nggih, Pak. Sampai
Lengendriya mangu-mangu mangunggung kanduhan rimang ong lerleno tanpa kanin yen tan tuso yen hamangku sang dia utama ong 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 jagat Dewa Padul ya jagat Pangestu Ngolo. Paraguto. Hehehe, wonten dawuh sinuwun. Kaget rasamu kowe tak awi. Nyaket oh ning datur ya Brojeng Mandura. Oh, gunawalan panampi kula. Sareng tampi timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura. Tumunten sak mangke kula jemadeng dawuh. Badhe wonten mari damel menapa diweji? Kakang Paraguto, wonten timbalan jroning kedaton Mandura isine mung panjenengan ingsun garwaku Yai Dewi Rawati apa dene anakku Wisata lan Sira Kakang Patih inggih mula ora ana ingkang dak caketake bisawane kejaba mung Kakang Patih Paraguta bareng Paduka miji dhateng abdipun Paraguta ngene tembang rawat-rawat bener mbok bakul sinambi wara pawarta binandhuk ing karna nalika semana panjenengan ingsun entuk kabar saka Yayi Prabu Ndarawati yen to dina samengko para Pandhawa nglumpuk ana ing Karang Kadempel wigatine bakal nyatakake Kakang Semar Badrana yongne bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa wondene ukara mbangun jiwa mau wigatine kepiye lan perlune apa panjenengan ingsun durung bisa ndungkap dumune Yai Prabu Ndarawati nganti lawan pun Kakang supaya prapta ana ing Karang Kadempel. Ewadina inggih seprike jeneng ingsun durung jengkar saka kedaton ing Mandura. Lah menika malah panjenengan menika aneh. Lho, aneh piye? Menawi panjenengan menika badhe priksa menapa ta wigatosipun Kiai Semar anggenipun badhe gadah damel bangun jiwa menika mlampah inggih sampun ngantos nyuwun mriksa dhateng Kakang abdipun Paraguta ning panjenengan menika rawuh wonten ing Karang Kadempel lho. Menawi panjenengan sampun dumugi wonten ing mriku tumuntun sakmangke badhe mangertos menapa ta wigatosipun Kyai Semar badhe gadah damel bangun jiwa. Lah menawi panjenengan menika ndangu dhateng abdipun Paraguta lha kula niku mboten ngertos. Wong kula ngertos menawi Semar badhe gadah damel bangun jiwa menika inggih saking Paduka Gusti kula sanata nembe kemawon menika lho. Lho la iya kuwi. Ya mung rasaku ora kepenak. Adiku ora jenak liripun. Lho kok sik. Ing atase panjenengane ingsun kuwi Nalendra. Sak jagat rat pramudita ingkang sinebut yang agung iki mung siji Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi aku kudu ketayaran prapta ning Karang Kadempel. Monggo Semar kuwi derajate ngaceplik Semar kuwi ming pono kawan. Ing mesthine yen to Semar bakal duwe gawe kuwi nyuwuni dipalilah marang Tiyang Agung Baladewa rawuh utawa prapta ning Negara Mandura. Terus nyara widhekake apa wigatine? Ora kok piyayi-piyayi luhur padha diaturi rawuh ana ing Karang Kadempel. Terus aku tak takon karo kowe, Semar kuwi derajate apa? Lah menika panjenengan menika senengane ngendhak gunaning jalma.
ngendak gunaning sak podo-podo menika mboten sae. Nuwun mampun lho diwaji. Mboten kula badhe tutur-tutur dhateng panjenengan menika mboten. Namung estunipun tiyang sak jagat menika sampun sami mriksa sedaya. Semar menika tata lair panci namung abdi nanging bantos menika dewa ngejawantah. Jobita kula aturi menggali. Pendhawa menika dipun mong dening Semar Badranaya nyatanipun sak mangke pendhawa menika dados tiyang kalugeng rat Jayeng Bawono, sinten ingkang boten tepang kalian para Pandhawa. Menawi tiang-tiang karang pradisan menika padha sami kedanan kalian para Pandhawa, anggenipun Pandhawa menika tansah raket kalian kawula alit. Menawi sesamining nalindra sami tresna kalian para Pandhawa menika sebab Pandhawa menika tansah ngatosaken dhateng kawontenanipun negari liyan. Samun malih ta wujuding titah swantah nadyan sato kewan kemawon sedaya menika tresna kaliyan para Pandhawa. Cobi kula aturi menggalih. Pandhawa mapan wonten ing wana mboten kasangsaya dening sato kewan galak. Pandhawa mapan wonten ing karang pradesan tansah kathah ingkang kepingin ngampiraken lan Pandhawa sepados sedunung wonten ing gubukipun. Menika tegas Pandhawa menika dimong dening Kyai Semar menika dados mustikaning jagat mantasaning titah unusaning jalma. Lah kok panjenengan ngendikake Semar kuwi apa lho mangke piye nampun kados mekaten. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kiniro. Giri menika gunung, lusi menika cacing, kala mangsane cacing menika saged dumugi pucuking gunung. Lah mila tiyang gesang wonten ing alam padang niku aja sok ngembe blegeri ala ning janjane menika nika ya iso duwe petingan dewi-dewi menika saged rasa dadak mejang pulang karo aku. Wose Baladewa ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Nadyan Jaya Prabu Durawati, kadang-kadang para Pandhawa wis prapta ning Karang Kadempel, nanging aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Mbuh, apa sing dikarepake dening Semar Badranaya kuwi dudu perkara ning Baladewa. Kuwi dudu perkara ning Baladewa. Aku gelem nampa pengantikaning Semar, ning yen Semar sowan ana negara Mandura, mergo derajate Baladewa. Kowe yang ditandhing karo Semar isih dhuwur derajate Baladewa Prakuto. Rekat lampahing rata tanpa ndara. Prateng sukuning arga Hiram kang tumingal. Hiram kang tumingal dendeng saingga praja. Dereng ngantos maripun sami bal wacana. Kasarusahanipun kula apik truk kantong boleh ing dumrojok tanpa apan ngatur kagiat kang samya mulat. Siti nenggalani ora pamuk. Pamuknya tigang bolo. Ong-ong. Ngelingono Sang Hyang Badrawaka. Ong. Loh, iki ora pangling kaya Petruk. Nggih sinuwun kula ingkang sowan. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, Petruk tak tampa ora lihat pangestuku taman ono. Nggih, sangat anggen kalih dadosaken jimat. Sumangga pangak bodran damar sasi praptapun ing negara Mandura, Petruk kagi matur. Purwa madilan pusanane wigatine apa? Matur tiyang agung. Ya. Kula dipun utus dening Bapak Semar
gandeng sak mangke para Pandhawa menika sampun rawuh wonten ing Karang Kadempel nenggo rawuhipun Sri Nata Agung ing Dorowati. Inggih menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah Bapak Semar paring dawuh kalian Petruk, Petruk, aku nyuwun sinuwun Mandura aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mergo aku mbutuhake Pandhawa 5 lan sing isih ana sambung rapete kalawan para Pandhawa. Siji Ratu Dorowati, loro Nalindra Mandura. Nelasan kula sanipun suwun Prabu Tiyang Agung Baladewa menika wonten sukala laning penggalih dinten sak mangke sareng sak lampah kula terdak wonten ing Karang Kadempel samangke mangayu bagya Kiai Semar bapak kula nggenipun badhe gadah damel mbangun jiwa. Breking sak menika diwaji cekap semanten atur kula mugi parengga inggalih paring dawuh. Samangke kersa sareng kalian lampah kula menapa sinuwun Prabu Mandura badhe nitih Kiai Puspadenta piyambak rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mekaten atur kula sinuwun. Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang diabanon cinawi. Oh, Petruk, dalem. Sadurunge aku prapta nang Karang Kadempel saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ana pitakon kanthi pertitis, nggih. Janjane niate bapakmu ki piye? Niate bapakmu ki piye? Kok kepengin bangun jiwa kuwi jane sing arep dibangun jiwane sapa? Yen ana keterangan ingkang gumathok, yen ana keterangan ingkang terwaca, tak tampa aku bakal prapta nang Karang Kadempel. Nanging yen ora ana keterangan iki mbok aturake marang Nata Mandura. Taunono Windanono aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Nuwun sewu nek perkara nika kula mboten ngertos. Ajeng bangun jiwa niku jiwane sapa? Napa ajeng bangun jiwa suraya kuwi ora ngerti. Niku ora dong. Ning bapak niku niate pancen pengin bangun jiwa. Mila perkawis menika kula semanggal sing Prabu Mandura. Namung bapak ngantu-antu rawuh panjenengan. Yen aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho tegesipun apa panjenengan boten mersakaken dhateng bapak? Napa panjenengan boten mersakaken dhateng Semar? Sing diantu-antu sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Kresna niku dalam perjalanan OTW. Mboten. Mangke nek sinuwun Prabu Mandura menika rawuh mriku, sinuwun Prabu Durawati rawuh mriku niku gampil mengkira panjenengan pirsa piyambak. Meniku panjenengan pirsa piyambak niate bapak napa kok pengen bangun jiwa niku janjane mengke ajeng diterangke karo bapak dhewe ngoten lho. Mula kang suku kuwi wis tak tetepake iki mau aku lagi matur karo utawa aku lagi paring pangandikan karo Praguto, nggih. Yen bapakmu ora meneh keterangan iki gumathok, aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Oh nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngoten panjenengan sampun balak napa sing didhawuhke bapak. Mboten napa-napa. Kula ya ora arep meksa. Wong gunane apa kula meksa panjenengan, kok ora gelem kok dipeksa. Ibarate kaya wong undang-undang genduren kula niki. Nek sampean gelem tek rawuh ya matur nuwun, ora ya ora apa-apa, ora mengaruhi apa-apa. Mboten. Nek pancen mboten nggih mboten dados menapa, ning mengke kula tak matur bapak. Dasar lan alasane sinuwun Prabu Mandura mboten kersa rawuh wonten Karang Kadempel niku, perkarane napa kula tak matur bapak. Mboten. Dipun cekapi semanten mawon. Kula nyuwun pamit, tambahi pangestu, kula tak wangsul teng Karang Kadempel. Mboten. Kula tak wangsul tak matur karo bapak nek sinuwun Mandura mboten kersa rawuh teng Karang Kadempel. Baliyo dina iki kowe, Truk. Oh nggih, matur nuwun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sewu. Kula badhe munjuk atur diwaji. Yo Praguto piye? Kula menika sareng nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten menika kok manah kula tumunten gelo. Lho, gelo piye? Kula suwita sinuwun Prabu Mandura menika, kula menika sanget ngagungaken lan ngagengaken dhateng asmanipun sesembahan kula. Kula suwita tiyang agung, kula suwita ratu ingkang saestu berbudi bolaksana nadyan gadah pewatekan dosa kau tur gampang muring
ning panjenengan menika kondang ratu sing adil ing samukawisipun. Ratu ing mboten nate mengeng dhateng anggrang-gring kautaman. Lan mboten ati tumindak ing mboten sak mesinipun ning sak gedhagan menika kula dadi pati kok rasa kula gelo. Kusi to gelamu nang endi? Ha ngene iki wau. Kilura Petruk rawuh. Namung nyara wedhaken sarta munjo atur menawi panjenengan katuran rawuh wonten ing Karang Kadempel. Neng kok sugal panjenengan paring pangandikan. Panjenengan paring dawuh kalian Petruk, Petruk. Nek bapakmu ora ngandhakake apa to swigatine nggone bakal bangun jiwa. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel taunono windonono. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho, mangkir yumin dari sinuwun. Nuwun sewu panjenengan iki sajae kaya ngembe banget karo Semar Badranaya, luwe-luwe karo Petruk. Petruk niku nuwun sewu, mbok panjenengan nggih kemutan duk nalika wonten kraman. Inggih menika Raden Basuwara Kangsa. Petruk wonten ing Widara Kandang menika nggih tumut momong jengandika, Semar wonten Widara Kandang menika nggih tumut momong jengandika. Lah kok panjenengan lajeng gadahi pambekan ing kados mekaten menika? Nuwun sewu. Petruk mundur kanthi lega. Nuwun sewu pasuryanipun utawa praupane Petruk menika mboten kaya kuciwa, mboten kaya gelo, ning ati mesti rada cuwa. Merga Petruk mangendikane sing kaya ngoten diwaji, mbok ampun kados mekaten to sinuwun. Monggo to dinten samangke kula dherekaken supados panjenengan prapta utawi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Samangke supados nekseni kemawon niku abote sepira to? Nekseni niku abote sepira cobi? Nek ditanding karo ponokawan gini momong sampeyan teng Widara Kandang sikil digo sira-sira digo sikil saniki diatri rawuh wonten Karang Kadempel mongko sing nyuwun panjenengan rawuh teng Karang Kadempel niku Semar. Lah kok panjenengan anggenipun paring dawuh kados mekaten menika, wah lah kok ngilang-ilang kale dadi tiyang agung Baladewa lho ya. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu kurma. Wah, Praguto, Praguto. Nadan kowe iki tak pikir-pikir patih sing gaweane gawe jengkel latiku ning tinemune bareng kowe iso ngelingake kalon panjenengan ingsun. Yo. Yo. Ora bakal aku ngilang-ilangke labuhaning Semar Badranaya, Praguto. Wonten dawuh. Titian kowe iki aipus padha ento cawis nak nitik gajahku prapta nang Karang Kadempel. Larak ngaten. Tegesipun boten dipun raosi dening para Pandhawa. Kaya Prakuta. Pasulan opan maneka lintang kaya kusuma yana sumawur Thank you.
Miat langening kaleng banaglar pandhan muncar tenon lere kekonang surem sara tetan badan om om Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra ampun api adiuru marmanipun rika langgan sak mangke kakang kula timbali supados rawuh wonten ning Bali Marti Undo krana badhe wonten atur ingkang badhe kula njageng sanipun Kakang Narada bab menapa inggih menika muganipun Semar Badranaya inggih pun Kakang Ismaya anggenipun kepengin bangun jiwa wonten ing negari Ngamarta satemakarya gara garaning kayiwangan menika Kakang lajeng kersanipun kados pundi menapa Kakang Semar dipunepataken menawi Kakang Ismaya dipunepataken lepatipun wonten pundi wong nyatanipun piyambakipun menika mboten ganggu gawe dhateng kawontenanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru tata lair mboten ganggu kalian kula nanging batos sampun ganggu dhateng adeking kalindran kula leripun krana hawa panas ingkang sumundhul ing awiyat akarya gara garaning kayiwangan mlengking saking menika titah pujangga ingkang sampun wantun damel gara garaning kayiwangan sayekti sak mangke badhe nampa pidana saking ulun Kakang Allah Taala nyat langeneng kalangguan agar pandan moncar om tinon ler kagunang sorong-soro tetan padang kasolan bajaring purnama ing kekono dasare mangsa katiga dereng dangu samo imbal wacana katrenjuh sawaning pandya benari durga karya cing kang samya mulat Andi tokan dari wang seting jo mumbang Uta Pandhawa tata kate wis raya Indriyaksa sara maruta Pawana bana margana samirana lan warayang Durga Permanyana parigawe apa kita sowan mangka tanpa tinimbalan Nyuwun pangapunten pukulun Awrat tinangi santining pun Begawan Durna nalika semana prapteng wonten ing dandang mangure piyambakipun nyara widyaken bilih gagal anggenipun badhe ambuyung Semar. Krana sakmangke Semar badhe ambangun jiwa. Mila tumunten nyuwun tulung dhateng kula supados sakmangke saged njugaraken Semar anggenipun bangun jiwa malah menawi saged Semar badhe kabuyung wonten negari Ngastina. Pandya Bathari Durga. Banjur wigatine kita sawana ning ngarsa ulun. Kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Iwangadi pukulun. Samangke sepatus ngemotaken dhateng Semar sampun ngantos mbangun jiwanipun para kawula sanegari Ngamarta. Pukulun jagat menika kedah adil. Wonten ala, wonten becik, ana padhang, ana peteng. Menawi mangke titah sanegari Ngamarta menika dipun damel padhang sedayanipun kanipun Semar Badranaya. Lajeng menapa pedamelan kula pukulun latri penggalih dhateng kula pukulun. Om Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Durga kula wonten maring adhaw bener kang dadi atur kita tumuli rausan dadak walang ati kang dadi ati kita ayo derekno panjenengan ulun prapta ana ing Karang Kadempel
yen bisa bakal tak tanjake apa ta wigati ning Kakang Isma yen ngene bakal bangun jiwa. Yen mengko bakal ngembari marang panguwasa ulun, sayekti kita ora usah melu-melu. Ulun pribadi ingkang bakal ngrangket kelawan Semar Badranaya. Pandhi mrene ning nggih kula monggo kula dherekaken. Eh, serasa dadak melu-melu. Mengko mundak orang mangan nangkane gabul pulute, kita ngerti. Kekuatan yang Kakang Ismaya yang itu nganti di aru biru dening Bathara Guru ya Yayi Manikmaya. Inggih kulun. Ditonton wae saka kadohan. Wis, bapakmu ki pancen ngono kae yang ngres disuwitani utawa disuwani dirga. Ah, lah banjur malik paningali. Monggo pulu dipun titip priksa yo karo aku Bathara Indra. Yeah.
Mubang Wangaruna Kadinetraning uga rapuh sataning kukila Rengkanikara Sagatar Wong kene dungane engkong lir wuwusing bene panca Patokeng ayam bono Kakang Semar nganti ndak gelak lakuning Nata Ndarawati prapting Karang Kadempel ing cipta ora ono kejobamu kepengin nyadong timbalaning Kakang Nayandaka. Yo Semar, aku uga prapto ning Karang Kadempel Petruk ing suwan ana negara Mandura tumuli nganti kelon panjenengan ingsun prapto ning Karang Kadempel. Sejatine niatmu kepiye? Nuwun sewu jinuwun. Syukur dene sampun sami keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ah, amargi niat kula menika mboten kok namung bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ing nuwun sewu mboten nama kula kuma lancang. Ning sing jeneng wong tuwa kaya kula niku wajib tutur-tutur karo sing enom. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Kula niku tukang momong kaya dene wong ngangon sapi. Nek sapine arep nerjang tanduran utawa arep nyemplung jurang kula wajib gawe srana sapi niku aja nganti nerajang tanduran utawa dhewe nyemplung jurang. Iya. Mula mboten ketang sekedhik atur kula menika mugi ndadosa srana anggen paduka eling dhateng jejeripun piyambak-piyambak Pandhawa. Menika gangsal cacahipun mongko nyatanipun Pandhawa menika saged rumagang jumangkahaken suku ngrembihaken asta menika mboten badhe kantun tansah tetarosan kaliyan Nata Ndarawati mila menawi wonten menapa menapa ing tumanduk dhateng para Pandhawa Nata Ndarawati mesti melu katut tegese mesti kelepetan Kakang Semar pancen bener mengkono mila Ndara sampeyan minangka dadi pamomonging para satriya Pandhawa supados saya limpat saya lantip ing panggraita. Nek Pandhawa nedhengipun supe dhateng kawontenan nggih panjenengan ngelingke nek Pandhawa nedheng ajeng menggok ya panjenengan sing wajib benerke. Mengkono Kakang nggih. Ampun ngantos dume Pandhawa sakniki wis apik, dume Pandhawa sakniki wis becik, terus ora perlu diulatake. Ngibarate saya dhuwur uwite saya gedhe angine mila rubeda ing tumanduk dhateng para Pandhawa menika saya gedhe hah Pandhawa menika mangres agung kawula dasi negari Ngamarta Kakang Semar bener mengkono nek nganti ana alaning Pandhawa kawula ya ngrasake luwe-luwe Pandhawa menika sinudarsana dening para kawula
Mula sak tingkah laku ning para Pandhawa niku ditulat dening para kawula ampun nganti Pandhawa menika ala kawulane yala. Mula sampeyan ingkang wajib ngemutaken wondene sinuwun Prabu Mandura. Napa to sababe kula kepengin panjenengan ugi rawuh mergi boten kula niki ndhisiki dhateng panguwasaning Gusti, ndhisiki dhateng kudrating dewa boten. Harpo sampeyan iku duwe kewajiban maranata negara Ngastina ning sesuk kala mangsane sampeyan yo duwe kewajiban. Dene kewajiban sampeyan ora tak aturke sakniki mengke ndak kula nampa pidana saka dewa. Kewajiban sampeyan benjang mboten sanes ugi badhe maranata dhateng sawijining praja. Monggo sing panjenengan tata, sing panjenengan ulataken panjenengan nanyalira nata Ndarawati niku sesuk isih pinten-pinten puluh taun suwene wadene sak mangke kedah kula emutaken. Mengguno Kakang Semar nggih supaya negara niki tetep adil, makmur, warata, tias bagya mulya wiwit diasta dening para Pandhawa ngantos sak turun-turune sesuk Ndara. Miat tangan yang kalangguan aklar pandan moncar dinon lir kekunang surem sorot etan badang kasoran pacaring purna menggekono dasari mongso katigo direngantos parfasan biar wacono ingkang setumyup saking dirgandrung wah pikulon jati murti akaryo kagiat Kelurahan Semar Badranaya wah den mrayitna semuriris semuriris seko balik titiyoni gandayani ing Kakang Ismayaku ingkang mrapta ning Karang Kadempel Manikmaya lha kok ora kaya adat sabene kowe sugal tanpa tata krama mrapta ning Karang Kadempel apan kepara nyoto. Aku prapto ning Karang Kadempel saiki mung kepengin ngelikake marang Kakang Semar. Ngelikke sing kepiye? Kakang Ismaya pundhaten semene nggone darbe niat mbangun jiwa. Apa to tegese mbangun jiwa lamun panjenengan ulun ingkang merdekake kita bakal ngingerke blating panembah. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Aku ora duwe niat ngingerke blating panembah. Buktine kabeh kawula sak Karang Kadempel nalindra ngamarta Ndarawati lan Mandura. Mbok dawuh supaya prapta ning Karang Kadempel supaya kabeh padha percaya marang Semar Badranaya. Kabeh padha percaya marang Semar, Kakang Ismaya satemah kabeh padha lirwa marang kiblating panembahing Bathara Guru. Guru kok sik to? Kowe iki nek ndhe pangkat, kowe iki nek ndhe derajat aja kebangeten. Kowe lali karo jejermu. Apa mbok anggap titah semene iki padha nyembah karo kowe? Saperangan pancen ana sing nyembah karo kowe ning saperangan saiki wis padha ora nyembah karo kowe ning nyembah kalawan sing akarya jagat. Ya kalawan Gusti ingkang Maha Suci. Kuwi kabeh ora luput, kuwi kabeh bener. Merga kapercayan kuwi merdika. Dadi aja mbok peksa. Aja mbok peksa kudu nyembah marang Bathara Guru. Ki Kakang Ismaya. Ing ngojo-ojoi para titah ing ngojo-ojoi para kawula kabeh padha ninggal marang panembahing Bathara Guru. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe iki anggere aku duwe gawe kowe mesti golek-golek kesalane Semar, golek-golek keluputane Ismaya. Kowe iki mesti ngono kuwi lho Bathara Guru. Apa mbok anggap aku ora ngerti? Kowe golek-golek keluputane Semar ki ora kok saka karepmu dhewe.
nek jane karepmu iso didandani ning mergo nggonmu tansah keblithok marang Betari Durga ya Permoni. Wekasan kowe dewa sing apik iso digawe ala, dewa sing bener iso digawe luput. Iya apa ora? Semar. Lah kok dadi kaya mengkene kahanan iki, Kakang Semar lah kok dadi. Iwang Pikulun manik moyo malah tedak unyang Madyapada. Lho, iki Iwang Pikulun Jatimurti kok malah melu tedak ning Karang Kadempel iki piye, Semar? Ampun do kuwatir. Guru niku nek kula duwe karep mesti rak ngonten niku. Ning jane ora karepe guru dhewe. Niki enten sing bebujuk, enten sing ndombani ya Betari Durga niku. Lho. Panjo Betari Durga nggih. Mula sampeyan kudu sing ati-ati. Kula wis kelakon mbangun jiwaning para satriya, para Nalindra, Nalindra Ngamarta, Ndarawati Mandura lan kabeh kawula sak Karang Kadempel sak pirangan negari Ngamarta. Kanugrahane wis iso digayuh. Niku biasane pacobane cepak. Mula putkal kudu padha tata-tata Ndara. Dong dawuh Durga kula wonten timbalan kanyatan niatku kawanguran dening Kyai Semar najan setemene tak olak-alik keluputan ning Kyai Semar mboya ana niat bangun jiwa uga becik nanging gandeng ulun tinangisan dening Betari Durga wekasan aku kudu tumindak ing ora prayoga goleki keluputan ning Kyai Semar nanging ora bisa ketemu malah wis kadenangan yen to niate manik moyo mau merga saka pamutahing Batari Durga mangsa borong permoni ketapno wadyabala berkasaan jim setan priprayangan supaya ngganggu adeking Kyai Semar aku ora kewagang nandiki Kakang Ismaya aku tak bali marang kaiwangan ya Batari Durga. Oh. Ah. Jaramaya wonten dawuh. Mindo gawe ndak tak sambat tekan kayiwangan. Tinemene Wang Pikulun Bathara Guru ora bisa ngalake marang Kyai Semar Badranaya. Lan ora bisa ngluputake marang Kyai Semar. Mergo gegayane Kyai Semar nggo dibangun jiwa kuwi apan wis bener lan ora ana keluputane. Nggih. Gandeng kabeh baju barat padha ngelih lan butuh pangan. Pandhawa Sukerta ning Karang Kadempel. Semar Badranaya ya ning Karang Kadempel. Ampiaken wae laladan Karang Kadempel gawean geger Karang Kadempel ya Jaramaya. Inggih Sendika ngestahaken dawuh. Demi kaya ngene kok. Iki hawane saya anget tur mambu menyan. Hawa. Heeh. Yo, nemeneng kok, menengo. Ora perlu sedoten. Wah. Iki menyan Cina to. Ha. 20 ora. Kowe kentut to? Hoi hoi ora.
Iki bener ngendikane bapak. Godane mesti teko. Iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula rasa dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko kang slupan demit Betari Durga. Balane pirang-pirang do ngramyang. Ah iya. Mula ta ngapa nulis apa ta apa. Cangkeme iki diobahke. Mangan apa ta nek ora ana Pak dos-dos ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah nek nganti ora obah ndak dang slupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae Kang. Kowe aja nganti ilustrasinya telat. Kayak caper kok terus. Boleh perhatian. Aduh. Terus. Aduh. Dasku puyer banget terus. Lah ngopo? Puyer wa? Wes terus. Sirahku buyer nan yakin sumpah. Buyer tenan ciraku truk. Hoi! Wah, apa cakai? Wah! Den, ketiwasan dulu. Iya, Petro. Bener ngendikane bapak. Nek, karang kadempel aja ngonten godho sing gedhe. Lah niku mau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat sirahku metruk. Sirahku met. Bar niku terus ngantem kula sakayange. Jengklet mboten ngerti niku kene napa. Wah, edan. Gong eling le. Eling yo nak. Elingo cah bagus. Iki masmu. Iki masmu Petruk, Gong. Kaya ngatri mripate putih kabeh. Pripondoro. Wah, weneng sing kang slupi Bagong. Wah. Dan ditendang ora apa-apa. Dar. Ah. Wah. Ah. Hey. Setan kok. Kowe ngelang supi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Wah. Ah. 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 Oh. Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Ha! Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Oh ya! Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Nek mari ora le. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Wis mari ya nyok. Wah ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis ning tengah kok. Wis diantel ora. Kowe iki sadar ta nek ireng-irenge wis ning tengah. Kowe mari. Ana ireng-irenge nang pinggir iki berarti wis turu. Oh. Padha.
Saka pake mawa, pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan. Sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku. Japa mantrane napa, Pak? Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Ngono kuwi duneke ngono kuwi kok setane mlayu. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Wis, Gage. Yo Gage, yo. Nyak dhewe ora temandang ndoro-ndoro. Ketemu demit-demit kan malah siloko engko. Ha iya. Udus. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Rasah dingetke rupane Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Weh lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso. Kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai. Hmm? Santai. Iya. Udus. Aduh, aku rapal ya, aduh. Aku ketemu dong, tak kabari ya. Apa nih? Coba mantranya. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Jadi ngetke. Ngetke ra kuat aku. Medeni tenan. Teguh Yuwono Slamet, slamet neng gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Teguh. Aduh. Teguh Slamet. Waduh. Teguh Yuwono Slamet saka kersane Teguh. Wah. Teguh. Teguh Yuwono Slamet, slamet nang gone Yuwono. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Ora apal minggir. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Nyunggi gentrong. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Dapalke, Gong. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane. Rono. Ngembruki ora. Wush. Ngapa iki, Kang? Ana demit medeni tenan, Lur. Medeni yakin supaya aku ora mentolo kok, Lur. Kaya ngapa wae. Ya tak dipet mripate iki, Kak. Silaka kok. Kudu ora weruh demite pokoke. Teguh Yuwono Samlep. Ya ana sing bingkem cangkemku ta. Teguh Yuwono Samlep. Slamet saka kersaning tegep. Teguh Yuwono Slamet. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Mutar. Mata kok seneng. Nyandungi.
Apa, Gong? Mbok ae medani-medani ya barone jurga iki. Ayo anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka Wolabetan. Teguh Yuwono Slamet. Slamet sing Wolabetan. Gong, mati pisan. Are tak buang kok ngantel ya, Tru. Dungani dhewe wis. Udus. Napa bayangane gedhe. Kaget aku. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono sing Teguh Yuwono Teguh Yuwono ngerusui wong ngomong cokot sisan. Mati mplak. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Omato usungnya apa ya? Aja! Alah, ngodolanane suwe-suwang. Lumayan. Udus. Wedan. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwono Slamet. Mang ditiliki kok ra entuk. Wis mari apa urung? Mang ditiliki. Teguh Yuwono Slamet. Tak kawake jeruk barang maneh lek ora entuk. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersane Gusti. Ngopo, Gong? Medine loro. Apa? Wah, domong kok. Eh, diantro asli. Kowe nganu medani sing tak buka mata. Wah. Wah, wis ngeri kok, kaya gendruwo. Wah. Apa? Eh, hagine mung kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Wis jenenge brayut ki ngene iki. Oh. Ki demit brayut iki. Ngendi-endi nang anak iki lagi ditinggal. Oh, ndang. Anake digawa siji. Apa iya? Arep rumah kowe? Eng ing. Bagong wis aidan ora. Usunane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ra seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Reng arep iso ora? Reng. Tangane reget ta. Ayo diathongke. Lagi apa ya? Wah, badut Bagong kira. Warakudara Jaramaya ya. Ranggo bali balamu aja takon dosa kecek ndasmu ah gaglak
kamu. Wah. Wah. Rasane dadak cangcing cung. Rasane dadak werna-werna. Bali ora. Balamu jak bali kabeh bregasan aja ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah nang kene. Aja ganggu gawe sanak sedulur pepundhanku sing do lenggah eneng ngawu mboto baturna kene. Ganggu gawe konangan aku wak kumbala geni. Nyuwun pamit. Bali. Somadangi jagatmu mung sapucaing bukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung Wiwit Purwa Madyawusana pun kelampahan niring Sambikala Ndara. Yo. Slamet wilujeng. Kula sak rombongan uga pinaringan wilujeng. Kula warga mliki uga ugi pinaringan wilujeng. Donga dinunga sedaya nampi berkahing Wang Mahanasa. Wilujeng panjang yuswa lan tansah nampi rejeki ingkang tumpuk matimbun-timbun. Yo Semar. Purnaning gati paripurnaning adicara kula nyuwun pangapunten lan nyuwun lepat pribadi lan minangka wakiling kanca. Namung menungsa lumrah mbok menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Mila kula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi pasderekan menika saged sumambung dumugi jaman menapa kemawon. Mbok menawa Gusti ngeparengaken sang benjang saged topi nanggih malih, Ndara.